Kalian jangan sekali-kali makan hewan kurban kalian melebihi 3 hari. Lah kula nyawang tiyang mriki lho wis subur-subur ngono sapine 7 dina wong kene dhewe astagfirullah. Mbok yo aja rakus dadi wong Islam niku ya Allah ya Allah. Iki ketoke panitia aku kok langsung rapat ketok iki. Sampai aku niku yo kepingin kurban. Tapi nek langsung cash mboten saged, kula niku kulino utang. Bagaimana hukum kurban atau akikoh dengan hutangan? Tapi sakniki takbir keliling pun jarang terjadi. Entene musik keliling. Iki nek takmir masjid ngadao takbir keliling mboten tanggung jawab. Musik dionekke, son-son digedhek-gedhekne, tapi mboten takbiran, takmire tanggung jawab. Tambah nyiar-nyiarno kemafsadahan perkara napa? Mobil akeh-akehan, son geden-gedenan, ora takbiran, tambah joget-jogetan. Tambah ora takbir keliling, jenenge musik keliling. Memang pertanyaan orang itu salah. Nek salah jangan salah. Ini ada Pak cerita. Lo kan apa dede lu Pak bagian daging kurban. Terus kok pulau ini pikiran Pak nang saat itu. Akan dari keluarga kok sing wong terus bupati kok diparingi daging. Dasar sebagai suka akhir karya tiang-tiang kan kok sing halo aku niku Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panitia rungokne. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum ahlut tuqa wan naqwa wan najah amma ba'du. Ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin sedaya para alim ulama ingkang tansah kula takzimaken. Sesepuh bini sepuh desa Banjarjo sedaya kemawon, khususon dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sutresno Talah. Sedaya pengurus masjid Hajah Sukimi, dalah semua jamaah hadirin wal hadirat ingkang minulya. Istimewa pagi ini kita akan membahas tentang udhiyah, fadilatil udhiyah, keutamaan kurban dan hal yang berkaitan dengannya. Makanya dek wawulo sanjang kali Pak Wahid, kira-kira ono tanya jawab nopo mboten. Mangke setunggal kali pertanyaan nggih mboten napa-napa. Sing penting wektale ngatasi insyaallah kersane kula jenengan lega. Bapak Ibu, sebagaimana halnya Idul Fitri kemarin, ketingali Idul Adha niki nggih mboten sareng malih. Enten sing Rebo, enten sing Kemis. Kira-kira ngoten niku jenengan derek sing Rebo napa sing Kemis? Nggih. Menurut mazhab Syafi'i, Id atau hari raya itu ditentukan oleh tanggal balad itu negara itu atau akrobul balad atau negara terdekat. Contoh ngeten, lah ya wong Arab Saudi ki Rebo, mosok kok Indonesia Kemis. Bapak itu kalau kita belajar ilmu falak, nek kula jenengan belajar ilmu kalender, ilmu tanggalan. Tanggal 8 teng mriki. Tanggal 8 teng mriki niku urung karupan tang kono 8, ngeten maksudnya. Diinceng, dilihat
ketika di sini masih tanggal 8. Tanggal 8 Tarwiyah. Wareng teko Arab diinceng tanggal Arafah. Lah kok saged? Nggih saged. Wong ketika bulan sampai di Indonesia, ini belum sampai tanggal 9. Kenapa? Karena jarak Indonesia dengan Arab Saudi itu terpaut 4 jam. Padahal ijtima niku podo. Mulane 4 jam niku iso nyebabno kalender tambah. Mulane ning kene tanggal 8, teng mriko tanggal 9. Menurut mazhab Syafi'i, ketika terjadi seperti ini, ya melu negarane tanggal 9. Nek negara melu negara liya ya repot kabeh, Pak. Karena bisa jadi tanggal yang di sini beda dengan tanggal yang di sana. Mulane sing Rebo nggih monggo, sing Kemis nggih monggo. Sing kliru sing ra gelem salat Id karo gak gelem kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man kana lahu sa'atun falam yudhahi fala yaqrubanna musallana." Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong dikai keleluasaan karo Allah, terus tiyang niku diparingi keleluasaan rizki kok mboten kurban, aja parek-parek musolaku. Jangan dimaknani aja parek-parek masjidku, aja parek-parek musolaku berarti murtad. Sapa wong ora kurban murtad? Nggih mboten ngoten. Artine nahi di sini bimakna sunnah muakkadah. Saking pentingnya kurban sampai Kanjeng Nabi ndawuhna ngoten niku. Mulane hukume kurban niku sunnah muakkadah. Sunnah sing mendekati wajib. Mulane sak ora-orane kula jenengan nek duwe duit kurbano. Kula dek wau mireng kok cek kurang wong loro, bar iki langsung genep ketoke niku. Nggih, sunnah muakkadah. Terus enten malih tunggalipun hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing kadang-kadang didamel patokan kalih tiang-tiang kampung dari mimpinya Ahmad bin Ishaq. Riyen Ahmad bin Ishaq niku cerita kanali akhun fakirun, aku iku duwe adik sing fakir. Tapi kefakirane niku mboten nyebabaken piyambake niki ora nglakoni kurban. Wa kana ma'a fakrihi yudhahi kullasanatin bisyatin. Setiap tahun adikku sing melarat niki ngetokno kurban siji wedhus. Falamma tufiya fa shallaitu rak'ataini faqultu Allahumma arini akhi fi naumi. Ketika adikku ini meninggal dunia, aku mensolatkannya. Setelah itu aku memohon kepada Allah, ya Allah, berikanlah isyarah lewat mimpiku bagaimana keadaan adikku. Akhirnya dilalah kersane Gusti Allah aku diparingi nyipi. Akhirnya aku ketemu karo adikku koyo-koyo kiamat sudah terjadi. Manusia sudah dikumpulkan dan dibangkitkan dari kuburnya. Fa'idzan akhiraqibun ala farasin asyab wa baina yadaihi najaib. Buareng kiamat wis terjadi ketika orang-orang sibuk mempertanggungjawabkan amalnya. Adikku sing melarat sing setiap tahun kurban iki jebule numpak kendaraan apik. Tak takoki, iki apa? Iki kendaraan. Lah kok sampean gadah najaib? Najaib itu kendaraan-kendaraan sing mewah kuat ah. Sampean sing ditumpaki siji kok kendaraane akeh. Piyambake jawab, "Fakultu ma fa'alallahu bika." Aku takok, "Le, apa yang diperbuat Allah terhadapmu?" Faqala ghafaroli. Adik kula niku jawab, "Aku niki disepuro Allah." Bima? Qala bisababi dirhamin tasaddaqtu bihi alam ra'atin ajuzatin faqiratin fi sabilillah. Le, keadaanmu piye, Le? Aku diridhoi Allah, Kak. Sebab apa? Sebab aku iku tahu ketemu wekdal mlaku-mlaku ketemu rondo. Terus rondo niku tak kei duit, terus tak kei dahar. Niki rondo tuwa lho, coba ndang rondo nom lho ya. Iki wong cah iki repot bayangane rondo-rondo nom. Rondo tuwa. Fakiratin ajuzatin niku rondo sing tuwa, sing apes, mlakune wis angel, kulite wis kisut. Piyambake niki dereng dahar pinten-pinten dinten. Tak paringi sebab aku ngekeki sak dirham niki Gusti Allah nyebabno amalku diterima kabeh. Terus iki kendaraan apa? Piyambake jawab, "Ma hadhihi najaib." Iki kendaraan apa? Qala dhahaya fid dunya wallati arkubuha awal udhiyati. Niki ngono kendaraan sing tak tumpaki iki kurbanku nalikane aku ning alam dunya.
Adapun najaib kendaraan-kendaraan sing kathah niki kendaraanku setiap tahun, kurbanku setiap tahun. Adapun sing tak tumpaki niki kurban sing pertamaku tak gawe tumpakan, sing liyane tak gawe perhiasan. Bahasanya niki saged dipahami nggih. Terus akhirnya wong Jawa duwe pemikiran nek kurban kuwi gawe akhirnya terus yuk gak kurban diknane wis kok. Wong wis duwe kendaraan ya wis. Bapak Ibu pangapunten, kurban iki beda karo akikah. Nek akikah niku ibadah sunnah sing sifate saumur. Ping pisan tok niku akikah. Tapi nek kurban niku setiap tahun. Nek kula jenengan diparingi rezeki dening Allah, ya setiap tahun niku sunnah muakkadah kula jenengan nglampahi kurban. Terus saya pundi Pak Kiai? Antarane kurban karo akikah. Ya aja banding-bandingno, ya kabeh apik. Cuma nek kurban niku setiap tahun, wektune hanya waktu Idul Adha sampai 3 hari tasyrik. Nek akikah sewaktu-waktu saged. Akikah niku kewan sing disembelih dina kaping 7 nalikane lair, utawa nek gak kuat saulan, mboten kuat setahun, mboten kuat malih sampai balik. Sampai balik dereng diakikahi, akikah kanggo awake dhewe. Sampai kapundhut dereng diakikahi, pripun? Anake angsal ngakikahi, angsal nek bapake wasiat. Nek mboten wasiat menjadi sedekah atau memang diterima sebagai akikah, wallahu a'lam bishawab. Termasuk sebagai bentuk birrul walidaini anak. Pangapunten, aku saiki iki urung akikah Pak Kiai. Terus lah iki wis mantuk kurban iki, penake kurban apa akikah? Kok senduk-senduk tok iki piye? Kula niki dereng akikah, nggih. Lah niki wayahe ape kurban. Niki tak nggo akikah apa tak gawe kurban. Cara jenengan damel napa, Bu? Kurban. Cara jenengan apa, Pak? Kurban. Ngeten. Menurut Imam Nawawi, ketika seseorang belum akikah terus kurban, pripun? Tetep kurbane sah. Akikah sak wayah-wayah, wayah kurban. Tapi kula seneng kalih pendapatnya Imam Romli. Napa pendapatnya Imam Romli? Akikah keranten niki ibadah sing sifate saumur, terus kurban niku sifate tahunan. Maka wong niku kudu ngejibno akikah. Nek cara Imam Romli ngoten niku sing apik wayah Idul Adha nggawa wedhus pertama diniati akikah. Soale wong akikah, niat akikah oleh ganjaran akikah, oleh ganjaran kurban. Tapi nek mbok niati kurban tok ora oleh akikah. Kuwi nek cara Imam Romli, ketoke kula kok cocok niki, Pak. Terus tahun berikutnya kurban, tahun berikutnya kurban. Saged dipahami nggih? Pun kula lajengaken. Al-udhiyatu sunnatun muakkadun. Sebagaimana dawuh Gusti Allah, inna a'tayna kal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Udhiyah niku hukume sunnah kados napa ingkang dipun dawuhaken Allah, fasholli li rabbika. Fasholli mongko salat sapa sira li rabbika maring pangeran sira, yaitu salat Idul Adha. Maka lakukanlah salat untuk Tuhanmu. Wanhar lan kurbano sapa sira. Sakwise nglakoni Idul Adha, salat Id, maka kemudian kurbanlah. Lah salat Idul Adha niku hukume sunnah muakkadah juga. Sunnah muakkadah dilakoni jamaah afdol, dilakoni piyambakan angsal. Sinten sing apik nglakoni salat jamaah? Siji wong lanang, nomor loro wong wedok sing asiyah, wong wedok sing wis ora khet, wong wedok sing wis ora menarik perhatian wong liya. Nek sing ayu-ayu salat jamaah Idul Fitri atau Idul Adha khusus wong wedok ayu hukume makruh. Kok guyu ki piye to? Bojo kula anggap tasih ayu. Mulane bojo kula nek salat Id nggih teng Pondok Putri kalih lare-lare, nek mboten ngoten nggih salat piyambakan teng dalem. Soale napa? Ijek ayu. Nek sing elek-elek gak apa-apa ya, sing elek-elek ngoten kan mboten menarik. Nggih. Mboten berarti salat Id niku harus berjamaah. Nggih, jamaah niku kanggo wong lanang. Kanggo wong wedok sing wis luas.
Seandainya seorang laki-laki tidak sempat untuk berjamaah, misalkan musafir, misalkan apa, maka tetap melaksanakan sholat sunnah id tapi piyambaan. Dalam sholat id niki mangke enten takbir wungsal wangsul. Allahu Akbar rakaat pertama ping 7, ping 8 sakan takbiratul ikhrame. Kemudian ping 5 nalikane rakaat kedua, ping 6 sakan takbir intiqale. Lah ngoten niku pangapunten. Nek imame lali pripun? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Makmume, lho, lah kok gak takbir? Subhanallah. Allahu Akbar. Batal salate. Sing leres pripun? Takbir berulang-ulang itu hukumnya sunnah hayat. Maka sunnah hayat ketika imam sudah talabus masuk di fardu, maka imam wajib meneruskan, tidak boleh kembali kepada sunnah hayatnya. Jadi nek imam wis Allahu Akbar langsung bismillahirrahmanirrahim, ya ora usah di subhanallah. Nek mbok subhanallah dadak takbir malih batal. Iki kok senduk-senduk ki paham apa ora? Nggih, saged dipahami nggih? Soalnya kejadian ngeten niki sering kula disambati, mboten sah Pak Kiai, mboten sah salat id tenggen kula. Lah ning ngopo? Lah imame iki lho lali ora takbir berulang-ulang, Allahu Akbar langsung bismillah, dilingno makmume subhanallah terus ae. Lah ya wis sing bodho makmume. Piye gitu. Pangapunten Pak Takmir, ngeten iki kadang nek mboten dijelasno bahaya wong-wong iki. Senengane nyalahno wong alim wae. Sing imami ku wis paham disalahno makmume, di subhanallah ji terus ae. Pun kula lajengaken. Wa yujzi'u fiha al-jada'u minadh-dhani. Diperbolehkan ketika hewan kurban untuk wedhus gibas iku jaza'. Jaza' niku nek menurut Imam Syafi'i itu wedhus usia setahun masuk 2 tahun. Setahun masuk 2 tahun. Niku menurut Imam Syafi'i. Menurut imam-imam yang lain, jaza' niku mulai masuk 7 bulan. Al-jaza'u syatun laha sittatu asyurin. Yang dinamakan jaza' menurut madhab yang lain itu kambing yang usianya 6 bulan masuk 7 bulan. Kula wingi takok bakul wedhus. Wedhus umur 7 wulan ki sak pira? Paham jenengan nggih? Bakul wedhus jenengan. Tasik cempe Pak Kiai. Oh, berarti ngeten. Perbedaan mazhab seperti ini aja ndadekno kula jenengan wedhus cilik kok dienggo kurban. Menurut Imam Syafi'i memang 1 tahun, tapi menurut mazhab yang lain 7 bulan pun saged. Maksudnya ngeten. Kurban niku banget pentinge, nek iso tuku wedhus. Teng kitab Ihya Imam Ghazali nerangke wedhus senengane Kanjeng Nabi. Niku wedhus sing rupane putih. Sungune brengkalong, pucuke ana irenge sithik, sikile ana irenge sithik. Niku wedhus paling sunah. Niku jenengan tumbas, ganjarane paling afdol. Tapi aja dudohno blantik wedhus, engko sampean diregani larang. Iki wedhus sunah, iki wedhus sunah, iki terus diregani larang. Niki mboten kula critakne bakul wedhus bahaya kok, Pak. Biasane kula tumbas rodok murah terus dilarangno gara-gara bakul wedhus sing ngerti iki wedhus sunah. Wedhus sing brengkolang, sing lemu, sing gede niku paling sunah. Nek mboten saged, pangapunten wong ngoten niku ya tasik 4 juta, 3 juta 500 Pak Kiai. Wedhus kula mboten mampu. Nek mboten mampu eneng sungune gede, tuku sing gede brujul. Brujul tetep sah didamel kurban. Walah gede brujul ya cek larang Pak Kiai. Ya wis, sungu rodok kuru. Ya larang wong sungu kuwi 500.000 dhewe kok. Ya wis brujul sing rodok kuru. 2 juta. Mboten mampu Pak Kiai. Tasik mboten mampu. Wedhus wedok sing majer. Ijik ra duwene. Wis tuku wedhus wedok sing ora majer tapi wis ora dienggo indukan, didol teng pasar ora payu.
Wedhus sing piye? Sing ndase cilik, sikile cilik, awake gede. Iku dienggo indukan wong wedhus kok sirahe cilik, ndase cilik, sikile cilik, wetenge gede. Niku sah didamel kurban. Tasik mboten gadah Pak Kiai. Pitik kesuwen. Wes sing penting bleh. Nggih, pangapunten. Makane kadang-kadang niki jamaah kula fasilitasi. Kula kerjasama kali Mas Aringga, kula kerjasama kali Kaji Taslim, kula kerjasama kali bakul-bakul wedhus sing ngerti karep kula. Jamaah kula teng pondok sing ora iso kurban, abot nglakoni kurban, kok duwe dhuwit 1.350.000 empun angsal kurban. Tapi syaratnya 1.350.000 niku kita fasilitasi untuk dikorbankan disalap teng daerah-daerah sing mboten enten kurbane. Soalnya Kanjeng Nabi nate dawuh, la yaqulu ahadukum lahma udhiyatihi fauqa 3 ayyamin. Kalian jangan sekali-kali makan hewan kurban kalian melebihi 3 hari. Kowe aja geleman mangan daging kurbanmu ngluwihi 3 dina. Padha menengi. Sampai setahun. Masya Allah. Sampai setahun. Bapak Ibu, dawuhe Kanjeng Nabi niki di awal-awal pergerakan Islam. Ketika awal-awal Islam, Kanjeng Nabi dawuh, la yaqulu lahma udhiyati ahadikum fauqa 3 ayyam. Kowe aja mangan daging kurbanmu ngluwihi 3 dina. Terus terjadi Fathu Mekah. Fathu Mekah niku terjadi, Mekah direbut oleh Kanjeng Nabi, sehingga tiang niku suweneng padha nglakoni kurban sampai hari ini. Ana wong siji kurban 100 unta, enten tiang setunggal kurban 10 unta. Sehingga daging kurban niki menumpuk. Saking kathah menumpuk digawe dendeng. Diirisi cilik-cilik, dipeme, disimpen. Dendeng daging niku bahasa Arabe tasyrikun. Dendeng daging niku jenenge tasyrek. Maka saat itu diharamkan puasa 3 hari yang disebut puasa tasyrik karena melimpahnya daging. Sejak adanya hari tasyrik ini, maka kenentuan dawuhe Kanjeng Nabi tidak boleh makan 3 hari ini dibatalkan. Artinya sakniki mangan seminggu nggih mboten napa-napa, daging disimpen sampai 3 wulan nggih mboten napa-napa. Alhamdulillah. Tapi maksud kula alhamdulillah niki ngeten Bapak Ibu. Maksudnya daging niku aja sampai numpuk di dalam satu daerah. Banjarrejo iku lumuk pirang RT, sapine 7. Mbok yo mikir wong Temayang, wong Bubulan, wong Sekar, mbok yo mikir daerah-daerah tertinggal ngriko enten sak desa niku namung setunggal kambing. Mbok yo panitia niki piye-piye, ayo gawe rono cah, gawe acara, cari informasi mana daerah yang tidak ada kurban sama sekali. Ayo dikirimi sapi siji, ayo dikirimi wedhus pira, digawa rono. Wong Banjarrejo wis lemu-lemu. Wis numpuk daginge. Wis kakean lemak. Mbok yo mikir daerah-daerah tertinggal. Eneng sing bar ketoke jatahku kurban ki rada kurang ketoke iki. Mboten, ini harus disampaikan karena Bapak Ibu pangapunten Bojonegoro niki kurban numpuk teng satu kota tok, Pak. Mbok yo tilik-tilik ning kono ana kecamatan Temayang. Ya Allah, Temayang niku terdiri dari berbagai desa. Kula sering setiap tahun kula niki. Kula sampai ngertos daerah-daerah kristenisasi, daerah ingkang kathah mu'alafe kula ngertos perkara napa? Nggih terjun teng daerah-daerah pas wayang ngekeki kurban. Ya Allah, ternyata teng mriko kathah wong sak desa kurbane wedhus siji. Nate, Pak, kula kirimi wedhus urip 7 teng daerah niku. Sak RT loro, sak RT loro, sak RT loro. Dibeleh tambah geger, Pak. Perkara jere dipek RT-ne dhewe sak batehe. Wah, repot. Akhirnya iki kula ndamel hari-hari tasyrik ini dimaksimalkan. Dengan apa caranya? Panitia bentuk dibeleh neng kene, dibagi neng kene, diplastiki neng kene, kesana tinggal nyebar. Bawa kendaraan 3-4
kumpulkan di musola, kasih daging, masya Allah, senengnya ora karu-karuan. Perkara suwe wis ora mangan daging. Lah kula nyawang tiang mriki lho wis subur-subur, ngono sapine 7 dindombong kene dhewe. Astagfirullah. Mbok yo aja rakus dadi wong Islam niku ya Allah, ya Allah. Iki ketoke panitia kok langsung rapat ketok iki. Angsal sapi pinten iki? Angsal sapi pinten? 3 didum pirang RT? 5 RT, padahal kono wis ana, kono wis kene. Wong siji mangan 3 kilo gak blenger to sampean. Ya Allah, ya Rabb ya Karim. Pun kula lajengaken. Dadi nek wedhus gibas menurut Imam Syafi'i 1 tahun masuk di 2 tahun. Nek wedhus kacang niku kaya etawa, kaya wedhus Jawa, ngoten niku 2 tahun masuk 3 tahun. Tapi mazhab yang lain memudahkan kita. Cilik ora apa-apa, sing penting kurban. Mungkin dari sini ada 1-2 pertanyaan tentang kurban, monggo. Nggih. Ini asing tanglet. Jadi saum kami ini asing tumbas hewan kurban. Nggih. Ini apa itu sampai atau amran, sampai hutang. Nggih. Itu diperbolehkan apa tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku nek teng kota, pertanyaane mesti padha. Utang. Mbok yo urip sing bebas utang lho, Kakak. Sampai aku niku yo kepingin kurban, tapi nek langsung cash mboten saged. Kula niku kulino utang. Bagaimana hukum kurban atau akikah dengan hutangan? Bismillahirrahmanirrahim. Al-iqradu wa huwa tamliku syai'in ala ayyarudda mithlahu sanatan li'annahu fihi i'anatun ala kasfi kurbatin fa huwa minas sunani al-aqidah. Teng kitab I'anatut Thalibin. Wa yahrumu al-iqtiradu ala mutirin lam yurja al-wafa'u min jihati dhahiratin fauron fil hali wa indal hululi fil muajjali. Hutang itu salah satu sarana ibadah untuk membantu sesama manusia dalam keadaan sulit. Nek awake kesulitan gadah tonggo, utang tonggo karena menghutangi itu satu ibadah. Kemudian hutang itu diperbolehkan ketika 1, dia yakin merasa mampu untuk nyauri. 2, betul-betul ada sing dinggo nyaur. Ketika ihtimal antara iso nyauri dan ora ono sing dinggo nyauri, maka hutang menjadi haram. Dari I'anatut Thalibin niki halaman 118 juz 2 niki bisa diambil kesimpulan bahwa akikoh atau korban dengan uang hutangan boleh. Sing penting sampean punya domain, punya jaminan bahwa Anda betul-betul iso nyauri. Keranten tiang niku sugih ana loro, ana sugih ghani bil kasab, ana ghani bil mal, ana wong duwe tabungan bondo tenan, ana wong sugih dengan pekerjaannya. Aku ki nek saiki korban gak iso, tapi tau ulang ngarep sak wil cair. Duitku karek kurang 400, lek utange lek 400 lek tak go korban lek ulang ngarep cair. Utang mboten napa-napa. Saged dipahami, Mas? Ajenge utang jenengan. Utang niku jalan terakhir. Utang niku jalan terakhir. Tapi perlu dipahami sunnah muakkadah. Apa endi utang ibadah utangan karo orang lakoni. Dalam urusan agama pangapunten tidak memaksakan seseorang sampai utang-utang ngoten niku mboten. Wong jenenge sunnah muakkadah nek iso dilakoni, nek gak iso asline rapopo. Cuma semampune. Duwe dhuwit 1.200.000 ya tukokno sing 1.200.000. Pun enten malih. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ya, buat almarhum itu kan ada yang maksiat, ada yang enggak. Ya mungkin kalau yang maksiat dagingnya
pihak korban. Tapi Oke. kalau wasiat itu nggak bisa dibagi daging. Nah, kita sebagai panitia menyikapi sapi satu, ada yang buat almarhum, ada yang enggak almarhum berbagi. Yang kayak buat almarhum itu dagingnya kita kemanakan? Kalau kita bagi ke orang ini kan katanya ada mungkin yang nggak membolehkan. Nah, itu solusinya gimana untuk mentarsalkan dagingnya itu. Nah, yang kedua itu masalah kita sebagai panitia sebetulnya harus tahu ilmunya, mohon penjelasannya. Yang kedua masalah doa Rasulullah, ini korban dan umatku. Nah, itu banyak pengertian orang yang nggak paham. Jadinya yang nggak paham ini, wes aku nggak usah korban, wah itu korban Rasulullah. Ini pertanyaan. Kalau wonten masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wong medit golek dalil. Wong aku wis dikorbani Kanjeng Nabi, ya wis aku rasa korban. Kuwi jenenge wong medit golek dalil. Pangapunten, korban itu ada dua. Ada korban wajib, ada korban sunnah. Korban wajib itu satu korban nadar atau beliau mengistirahkan wasiat. Wala yaqulu al-mudhahi syai'an minal udhiyah al-mangzurah wa yaqulu minal mutatawwi'i biha wala yabi'u minha. Tidak diperbolehkan orang yang berkorban dari hewan korbannya, dari korban yang sifatnya nazar. Nazar niku pripun? Nek anakku dadi dokter, aku arep korban sapi telu. Maka orang ini tidak boleh memakan daging korbannya. Kenapa? Karena sesuatu yang wajib itu tidak boleh berkurang. Beda dengan ibadah korban yang mutatawwi atau ibadah korban yang hukumnya sunnah. Tidak ada wasiat, tidak ada nazar. Maka kita justru sunnah untuk memakan korban sebagai tabarruk. Korban itu kan dibagi telu. Binjing kula terang nih. Lah terus bagaimana mengantisipasinya? Pangapunten diijol-ijolke, dijenengi. Niki kalih niki, niki kalih niki, niki kalih niki, diijol-ijolke. Sing penting piye carane? Pangapunten. Misalnya si fulan daging sapi, iki si fulan daging sapi. Terus diijolke, sing iki angsal daging niki, sing niki angsal daging niki. Terus sing nomor loro, enten winginane rombongan sapi pitu. Pak Kiai, kula nderek urun sapi, tapi mboten kalih grup niki. Lah enten napa? Lah niki mantan kula. Niki benjing nek ning kono numpak sapine bareng piye? Ya Allah, ya Allah. Bapak Ibu, mimpi Ahmad bin Ishaq sing kula critake kala wau adalah kekuasaan Allah membalas orang yang berkorban diparingi kendaraan. Ora kok sapi siji nggo wong pitu terus wong pitu numpak sapi bareng ya ora. Ibadah korban itu nanti akan diganti oleh Allah dengan kendaraan masing-masing, ora kok wong pitu numpak sapi siji. Pokok terus aku nek karo wong iki moh, lah kena apa? Perkara iki musuhku kok. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Gusti Allah orang ndelok korbanmu iku gedene sak pira, getahe sak pira, dagingnya akeh ta ora. Sing didelok Allah itu takwamu. Jenengan urun 3 juta ning takmir sebagai bentuk takwa niku pun dadi pahala. Dados kendaraan niki enten takbiri. Wa amma idza lam yakun lil mu'minina markabun minal udhiyah fayakunu amaluhu as-salihu markaban lahu yakhluqullahu ta'ala min a'malihi as-salihah. Ana wong Islam kawe cilik fakir, mboten mampu korban sampai mati, maka tetap Allah nanti memberi kendaraan untuknya besok di hari kiamat. Dari mana? Dari amal-amal solehnya, dari sholat sunnahnya, dari sedekahnya, dari amal-amal kebaikan, dari ngajinya. Iki iso dadi kendaraan najan dhewe ora tau iso korban. Saged dipahami nggih? Pun jenengan mboten sah tangklet pitu karo sapa aku. Pokoknya nek karo wong iki aku moh lho. Lah ene ngopo Bu? Aku musuhan kok, mosok numpak kendaraan bareng. Mboten sangot. Terus pertanyaannya, bagaimana dengan hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menyatakan bahwa Kanjeng Nabi hadhihi min Muhammadin wa ali Muhammadin wa hadhihi min Muhammadin wa ummatih. Kanjeng Nabi niku korban
wedhus iki kanggo aku Muhammad karo kanggo keluargaku. Terus siji wedhus iki kanggo Muhammad karo umatku. Terus akhirnya aku wis rasa korban, aku di korbani Kanjeng Nabi. Ini jenenge wong medhit golek dalil. Terus nomor loro, ada pemahaman yang salah karena mereka tidak memahami tentang sunnah kifayah. Winginane ana bocah nom, Pak Kiai, nggih, kula korban wedhus setunggal kanggo keluarga kula sedaya. Wedhus siji iki kanggo wong siji, Pak. Mboten Pak Kiai, Kanjeng Nabi ku kanggo keluargane kabeh. Kanjeng Nabi kanggo umate kabeh. Tak jelaske saiki, ngeten. Ada hal-hal yang sifatnya khususiyah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Satu contoh sing khususiyah. Qumil laila illa qalila nisfahu awin kusminhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Kanjeng Nabi niku diperintah karo Allah, khusus Kanjeng Nabi niku nglakoni salat malam setiap malam. Jadi salat tahajud kanggo Kanjeng Nabi niku hukume fardhu. Tapi ora kanggo umate supaya Kanjeng Nabi iso nggayuh jenenge syafaatul uzma. Nek kula jenengan ayate wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak. Berarti ayat qumil laila niku khusus Kanjeng Nabi sing nglakoni Kanjeng Nabi piyambak. Siji. Nomor loro nikah. Kanjeng Nabi niku oleh nikah sampai 9. Oleh nikah sampai 13. Niku khusus Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan fangkihu ma qabalakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba. Nek kados kula Pak Tris ngeten iki angsal setunggal sampai 4 tok. Tapi sing kula lampahi setunggal tok. Ora tak tambahi loro, ora tak tambahi telu, ora tak tambahi 4. Najan angsal. Tapi nek Kanjeng Nabi oleh sampai 9 13 sak piturute. Saged dipahami? Kanjeng Nabi ada khususiyah tentang ibadah maliyah. Di antarane inggih punika Kanjeng Nabi angsal korban wedhus siji kanggo Kanjeng Nabi sak keluargane, angsal Kanjeng Nabi kanggo umat kabeh, khusus Kanjeng Nabi. Ora oleh Kanjeng Toha Abrori nggo wedhus iki kanggo aku sak umatku, ora oleh. Kowe iku sapa? Lah kula nglampahi hadis pundi? Hadis ingkang dipun riwayataken saking sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Naharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Hudaybiyah al badanata min sab'atin wal baqarata an sab'atin, rawahu Muslimun. Ketika kita di Hudaybiyah, Rasulullah memerintahkan kita untuk berkorban. Kanjeng Nabi dawuh, unta siji kanggo wong 7, sapi siji kanggo wong 7, wedhus siji kanggo wong siji. Dari hadis ini bisa dijamekkan, bisa disimpulkan bahwa setunggal wedhus siji kanggo niat siji. Lah bagaimana dengan hadis Kanjeng Nabi sing kanggo umat niku khususiyah karo Kanjeng Nabi. Tapi dari hadis itu bisa ditarik satu kesimpulan, sak omah niku hukume sunnah kifayah ngelakoni kurban. Ono fardu kifayah, ono sunnah kifayah. Fardu kifayah niku kaya salat maid. Ono wong meninggal disolati wong loro sak desa pun boten kedosan. Ono sunnah kifayah kanggo wong Islam. Napa sunnah kifayah? Kurban. Sak keluarga ono wong siji loro sing kurban, maka gugur semua yang ada satu rumah dan satu rumah mendapatkan pahala kurbannya orang yang berkorban. Tapi kudu diniati. Wedhus iki kanggo sapa, Lek? Pun amuk mawon pokoknya sak keluarga. Lho ora iso. Nek mbeleh piye terusan? Wong Kanjeng Nabi nek mbeleh hadhihi min Muhammadin jelas. Berarti nek mbeleh misalnya diserahke panitia solikin misalnya. Allahumma hadhi minka wa ilaika fataqabbal hadhi min solihin ya Allah. Ya Allah, kambing ini darimu, aku serahkan kepadamu dan terimalah kambing ini korban dari solikin. Jelas dibeleh solikin, kok solikin dibeleh keliru. Wedhuse solikin kok solikin dibeleh. Sing disembelih wedhuse solikin niate kanggo solikin, tapi sak keluarga angsal ganjaran padha karo kang solikin. Iku jenenge sunnah kifayah. Saged dipahami nggih? Nek nggawa wedhus niki kanggo kurbane si fulan. Aja kok iki wedhus kanggo aku sak keluarga. Kok kaya kowe nabi. Iku hadis kanggo khususiae Kanjeng Nabi. Saged dipahami Pak nggih? Pun kula lajengaken. Wa yujzi'u al-khasbiyu.
Wa maksurul korni, diperbolehkan menggunakan hewan korban sing dikebiri. Wedhus wedok sing wis ora iso meteng sah. Angsal sing sungune pecah tapi mboten menyebabkan cacat. Soale bakul niku sakniki pinter-pinter. Kula niku nate diduduhne bapak piyambake tumbas wedhus teng peken, bareng teka omah niku surunge berengkalong, bareng teka omah berian sungune coplok Pak. Bareng didelok dadak enten eltikone, ya Allah. Sungu wedhuse brujul karo bakule dikeki sungu ben regane larang, ya Allah ya Rabb ya Karim. Wa waktu dzabhi min waqti sholatil idi ila ghurubi syamsi min akhiri ayyamit tasyrik. Waktunya menyembelih korban yaitu dari setelah sholat id. Mboten angsal korban disembelih sadurunge sholat id. Nek nyembelih kudu sakwise sholat id. Sampai kapan? Sampai hari ketiga tasyrik setelah sholat asar. Sama dengan takbir, cuma takbir ini dimulai saat Arafah. Takbir niku enten kalih Bapak Ibu, enten takbir muqayyad, enten takbir mutlak. Takbir muqayyad niku napa? Takbir sing dibatesi wektune. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir muqayyad niki dimulai saat subuhe dina Arafah. Tanggal 9 nek jenengan riyayane Kemis, berarti Rebo subuh. Rebo subuh empun takbiran. Tapi takbirane sakwise sholat subuh. Wiritane diganti takbir. Jadi jenengan poso Arafah, sahur poso Arafah, terus jamaah sholat subuh, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, imam takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Terus makmumi bareng-bareng, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku hukumnya sunnah. Soalnya awal-awal ngeten iki nek mboten dijelaske, lho tenan melok Muhammadiyah wong ki lho rebo tenan lho. Mboten. Sunnah takbir muqayyad dimulai subuh hari Arafah. Zuhur nggih ngoten. Belum angsal mutlak, hanya setelah sholat. Setelah sholat subuh, setelah sholat zuhur, setelah sholat asar, baru maghrib mutlak. Di pasar-pasar takbiran, di lapangan takbiran, di masjid takbiran, di jalan-jalan takbiran, jenenge takbir mutlak. Nek wong Banjarnegara ndarani takbir keliling. Tapi sakniki takbir keliling pun jarang terjadi. Entene musik keliling. Iki nek takmir masjid ngadao takbir keliling mboten tanggung jawab. Musik dionekke, son-son digedhek-gedhekne, tapi mboten takbiran, takmire tanggung jawab. Tambah nyiar-nyiarno kemafsadahan, perkara napa? Mobil akeh-akehan, son geden-gedenan, ora takbiran, tambah joget-jogetan. Tambah ora takbir keliling, jenenge musik keliling. Angsal takbir keliling wong tuwa-tuwa mlaku kanggo ngramekno dosa, Allahu Akbar, Allah. Angsal niku jenenge takbir mutlak. Enten takbir mutlak, enten takbir muqayyad. On. Wonten pertanyaan malih? Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pesan pripun? Pesan salah satunya pesan hilang, gitu kan? Kalau di tempat kami biasanya sudah kita versi pengurban 3 kilo pas bungkusan 5 itu. Tapi kadang rata-rata istrinya pesan adanya kakinya ke panitia. Ada yang pesan hilangnya. Itu diperbolehkan apa tidak? Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi ngeten Bapak, dulu kurban itu disembelih sendiri. Sing paling apik saya monggo.
Tapi wong sakniki niku senengane rukun tertib. Akhirnya ono panitia kurban. Daging kurban niku dibagi 1/3 untuk dirinya dan keluarga, 1/3 untuk du'afaul fuqara wal masakin, 1/3 untuk orang-orang yang dicintainya. Mulai dari tokoh masyarakat, kiai sak piturute diparingi 1/3-nya. Lah kok jumeneh njaluk ilat, njaluk 1/3 bagian niku asline angsal. Tapi nek cara kula njaluk kok akeh men wani tuku daging wae le. Melek urun kakean jalukan. Tapi angsal. Boleh. Jenengan pendetne ilat tapi dudu ilate wonge. Ilate korbane wonge. Pendetno ilat korban saka liyane, angsal. Sama kali akikoh. Akikoh niku yang 1/3 untuk dirinya, 1/3 untuk du'afaul fuqara wal masakin. Terus yang 1/3 niku kanggo nulungi sing nulungi. Mulai dari dukun bayine, bidane, pokoknya sing berkaitan karo sing nulungi. Mulane teng kitab Fathul Wahab niku sempole akikoh sak sisih niku kanggo dukun bayine. Tapi kula teng desa kula mboten wantun muni ngeten iki. Soale dukun bayine mbok kula piyambak. Kene aku muni darane njaluk sampel. Nek ning kene aku wani muni, nek ning desaku ra wani muni. Jadi itu bagian angsal, Pak, angsal. Wa yustahabbu inda dzabhi khamsatu asya. Niki kanggo panitia utawa kangge kula jenengan sing kepengin nyembelih hewan kurbane piyambak. 5 perkara sing disunahno nalikane nyembelih. Atasmiyatu, siji maca bismillah, wassalatu lan maca sholawat ala nabi, wastiqbalul kiblati sing nomor 3 madhep kiblat bidzabihati kelawan hewan kang den sembelih, wa takbiru lan takbir, wa du'a ulan doa bil qabuli kelawan qabul. Dawe Gusti Allah fakulu mimma dzukira smullahi alaih. Makanlah dari apapun yang disembelih dengan menyebut bismillah. Dadi nalikane nyembelih siji maca bismillah. Sakwise maca bismillah nomor 2 maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sing nomor 3 takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sing nomor 4 madhep kiblat. Kewane diadepno kiblat. Sing nomor 5 ad-du'a bil qabul. Donga nalikane nyembelih untuk diterima. Makanya dongane piye? Allahumma hadzi minka wa bika wa ilaika fataqabbal hadhihi min sapa sebut jenenge. Lah niki nek iki korban sak keluargaku nek nyebut piye? Saged dipahami nggih? Mulane najan ganjarane sak omah oleh tapi kudu ditaksis kanggo sapane. Terus napa malih ingkang kedah dipun lampahi ing dalem nalikane korban? Dipun sunahaken untuk kita melaksanakan sholat. Fayadbahu summa yusolli rakaataini ala tariqil istihbabi liqaulihi alaihi salatu wassalam ulqu ma fi aidikum minas sihkin summa raka'u rakaataini fa innahuma raka'ahuma ahadun wa sa'alallahu syai'an illa a'tahu. Saderenge kula jenengan ngeterne kurban Bapak Ibu, wedhus digiring jenengan saderenge ngeterne wedhus salat 2 rakaat. Salat apa? Salat liqadha'il hajat. Salat hajat. Saderenge berangkat nuntun wedhus jenengan salat Allahu akbar niat ingsun salat hajat, badhe niku ndonga ya Allah niki kurban kula nderek sunnahe panjenengan, nderek sunnahipun Kanjeng Nabi, sunnahipun Nabi Ibrahim. Terus jenengan tuntun wedhuse rak nurut, sapine rak nurut. Perkara napa? Empun dipasrahke Allah. Pun badhe niku pasrahke panitia. Nek empun jenengan pasrahke sunnah sing nomor 2 melihat ketika penyembelihan. Pak panitia napa Bu koko nek wayah disembelih aku kandhani lho ya. Iya. Lek wis sampai disembelih ndang rene runu melihat saja niku empun afdol. Setelah disembelih segera sholat. Sholat apa? Sholat sunnah mutlak. Sebagaimana dawuh Kanjeng Nabi, ketika kalian berkorban setelah menyembelih summa raka'u rakaataini, maka sholatlah 2 rakaat. Sesungguhnya setelah 2 rakaatmu yang dilakukan setelah engkau menyembelih korban, doa apapun yang kamu panjatkan dikabulkan oleh Allah. Kok menengi ra tau nglakoni model ngono to sampean? Moro wedhus kok tuntun ngono ya. Astagfirullah, astagfirullah. Korban itu ada nilai spiritual.
Ada nilai di mana kita sangat berharga di sisi Allah. Maksudnya Allah niku ngregani kita. Nek saurunge ngeterno wedhus ya salat 2 rakaat, sakwise disembelih awake ya salat 2 rakaat. Terus disunahkan bagi orang-orang yang ingin berkorban untuk tidak memotong rambut, tidak memotong kuku ketika ingin berkorban. Siapa? Umpama korbane siji sak omah ya wong sitok tok, sing liyane jek oleh potong, jek oleh ngetoki kuku. Hanya orang yang dikorbani. Nah terus setelah menyembelih, segera sholat, berdoa, terus nyukur, yuk motong rambut, motong kuku. Niki pun jam 7:10. Mulai kan tidak boleh motong kuku atau rambut itu mulai tanggal itu. Oke. Niki ajeng kula bari cek diselak ya. Mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 10 Dzulhijjah sampai hewannya disembelih. Apa hubungannya korban dengan ngetoki kuku, ngetoki rambut? Ujian iman adalah ketika kita ingin meniru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, kalian yang berkorban jangan memotong rambut dan kuku. Bentuk keimanan kita, kecintaan kita kepada Rasulullah. Kanjeng Nabi perintah, mas yo gak eneng hubungannya secara zahir. Kita tetap beriman kepada Rasulullah. Yo ojo ngetoki kuku, ojo ngetoki rambut nalikane kepingin ngelakoni korban. Mulane nek kepingin korban ngetoki brengose pas tanggal 1 kae, Senin. Koko ben rapate nyempres dawa. Pun enten malih sak liyane niki, mulai tanggal 1, Pak. Nggih, mulai tanggal 1. Sampun nggih? Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang pertanyaan orang itu salah, salah dengan salah. Mungkin ada Mbak cerita, lo kan apa dede lupa pembagian daging kuda. Terus kok lo ini pikiran Pak kalau saat itu, akan dari keluarga kok sing wong terus bupati, wakil bupati, berbagai kok diparingi daging. Sebagai suka akhir karya tiang-tiangnya kan kok halo aku itu Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panitia rungokne. Panitia rungokne. Jadi memang kados bupati, lurah, camat niku pancen angsal bagian 1/3. Untuk sebagai penghormatan perkara zaman biyen pejabat tokoh masyarakat niku pancen berjuang betul-betul untuk rakyat. Zaman biyen gubernur, bupati kados Gubernur Salman Al Farisi niku orang yang pertama mendapatkan bagian cara kene BLT niku dhuwur dhewe Salman Al Farisi. Soalnya nopo sing paling melarat sak gubernure niku Salman Al Farisi. Padahal Salman Al Farisi ini gubernure, tapi sing paling melarat. Nek sakniki gubernur sing paling sugih. Lah niki karek panitiane antum piye? Cuma ngeten betul. Daging korban itu anggap itu jaminane Allah, anggap itu jamuane Allah. Wong fakir miskin angsal nompo tapi mboten angsal arep-arep. Makane beleh keluarga kula tanamkan nek korban nek ora oleh daging beleh dhewe supaya mboten angsal rasa tomak. Soalnya pancen enten Pak, cangkem sial niku enten. Cangkem sial niku wonten.
Sugih-sugih ana wong melarat siji, sugih-sugih kliwatan, Pak. Sak omah ki ora dikeki panitia ndi-ndi yo ora eling. Niku jenenge cangkem sial. Sing liyane oleh daging jenengan kok oleh balung. Niku jenenge cangkem sial. Nerimo niku ujian. Tapi insyaallah zaman sak mangkin insyaallah sakniki mboten enten nggih panitia nggih. Pun sakniki insyaallah pun rata insyaallah. Wong anggih kula, wong Banjarrejo kita jak rono-rono ning pelosok-pelosok daerah kok tambah didum ning kene kurang akeh wae. Pun niki pun jam 7:15 menit. Nggih, pangapunten. Sampun cekap, mugi-mugi ngaos enjing punika wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah.